Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Ahzabi madaniyatun salasun wa sab'una ayat. Utawi iki kubab tentang surat Ahzab. Madaniyatun hiya madaniyatun di surat Ahzab itu diturunkan ning Madinah. Salasun iku telu wa sab'una lan 70 para ayatan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin. Innallaha kana aliman hakima. Wattabi' ma yuha ilaika mir rabbik. Innallaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhan nabiyyu he eling-eling nabi. Ittaqi wedya sira Allah ing Allah. Maknane dum tegese nglanggungna sira ala taqwahu ing atase takwa ning Allah. Wala tutik lan ojo nuruti sira al kafirina ing pira-pira wong kafir wal munafiqin lan pira-pira wong munafik. Maksude ra oleh dituruti fima ing dalam perkara yukhalifu kang nyulayani apa ma syariataka ing syariat sira. Inna wa sa'tamna Allah iku kana ana sapa Allah taala iku aliman iku dat sing pirsa. Manane pirsa bima klan perkara yakunu kang bakal ana apa mah pirsa qabla kaunihi sedurunge dadine ma atau terwujude ma. Allah itu mengerti suatu sebelum wujud, tahu bahwa itu akan wujud. Maksudnya sedurunge wujud ya mun pirsa nek ape wujud. Hakiman tur dat sing bijak fima ing dalam perkara yakhluqu kang gawe sapa wa taala ing ma. Wattabi' lan anu ta sira Muhammad ma ing perkara yuha kang den wahyana apa ma ilaika maring sira mirabika saing pangeran sira. Maknane ma yuha ilaika il-Qur'ana tegese Qur'an. Terus Al-Qur'an anu badal saking ma terus maf'ul bi. Il-Qur'ana tegese kowe anut ing Qur'an. Inna wa sa'tamna wa fima klan perkara ya'maluna kang lakoni sapa ngake khabiron dat sing pirsa. Wa fi qira'atin lan sisi qira'ah bil faqaniyati klan titik dhuwur bima ta'maluna khabira. Terus kira ayat kita, kira ayat asim. Wa tawakkal ala Allah. Wa tawakkal lan pasrah sira ala Allah ing atase Allah fi amrika ing dalam urusan sira. Wa kafalan nyukupi sapa billahi Allah apane wakilan dat sing kena dipasrahi. Manane khafidhan tegese dat sing jaga laka maring sira. Lawa umatu matawi umate kanjeng Nabi ku taban ku anut tahu maring Nabi fidzalika ing dalam mengkono-kono perintah. Perintah kon anut pangeran, perintah ora oleh taat ning wong kafir, terus perintah kon tawakal. Wa ummatuhu ta umat Nabi ku takon anut tahu maring Nabi fidzalika ing dalam mengkono-kono kabeh kena khitab wae kulihi sakabehane dal. Maja ala orang gawe sapa Allah taala li rajulin maring wong lanang siji utawa maring wong sitok. Mingkol beni saking ati loro. Mesti ati loro, pikiran loro utawa asal loro. Mun sampeyan anut kula mohon manane iki. Mingkol beni saking ati loro. Manane ati loro iku asal loro. Utawa materi sing master loro, materi sing pokok loro. Fi jawfi ing dalam jerone insan to jerone rajul. To jerone insan ya rajul. Rodan krana nolak alaman ing atase wong kala kang ngucap sapa mandal kufari saking wong kafir. Oleh ngucap ngene, innalahu. Sak temne iku tetep keduwe wong. Wong-wong rajul utawa wong sapa wae kalbeni ana ati loro. Yakilu kang iso mikir sapa rajul bikulin kelapan saben-saben suci minggu masangking kalbeni. Sing sifate ati mau afdhala ingkang luwih agung to luwih hebat min akli Muhammadin dibanding akali Muhammad. Pun niku siji hukum. Wa ma ja'ala lan orang gawe sapa Allah taala azwajakum ing pira-pira bojo sira kabeh. Allah irupane aswad. Diam jatin kelan hamzah wa ya enan ya Allah I wa bila ya enan ana hamzah tanpa ya azwajakumul la itu zahiruna. Tudzahiruna atau tadzaharuna bila alifin kelan ta alif tadzaharuna qabla ha sedurunge ha. Wa biha lan kelan alif wa ta lan ta asaniati kang kaping pindho tadzaharuna fil asli dalam asali. Mudghamatan khalidin kamno fidda ing dalam. Nah kira kita napa wa ma ja'ala azwajakumul la tudzahiruna minhunna. Nah kira itu mriki milah tadzaharu. Tudzahirun. Tadzaharun. As kok mikir ngono bareng Yesus. Serepot. Kulo nu sakjane seneng mikir WhatsApp, seneng
Ya seneng-seneng nambah ilmu. Nek diulangno dadak bingung. Bingung sing diulang maksudnya. Tapi kira asap itu penting loh. Artinya penting itu nopo nggih. Kadang kita itu udah bisa mendapati makna kecuali dengan kira asap. Misalnya gini. Nah umumnya imam teng mriki nak maca sebuti. Lasta alaihim bimusaitirin bisat atau sing umum. Saut kan. Nah itu secara teori itu salah. Salah itu ya salah teori ini. Tapi riwayatnya bener. Gak nak bimusaitirin itu tulisannya sin. Dhuwure sot. Apa tulisannya sot dhuwure sin? Apa ngisore? Sing bener. Sofa ora ahli. Ahli masak abdul. Kowe tau maca no pas imam? Apal ya saya tak semak. Enggak tulisannya enggak gue. So, terus sini nih dua resort yang isor. Tenang nih. Masa apa gitu? Tidak. Rahum sama nanti sok mau tuh. Ngosok dure. Sini gue neng dure apa neng isore? Ya ngaji nganti subuh kan sing kuat. Engko sesuk beraya sing kuat. Kita ulang nganti subuh. Kuat loh. Sekali turu ditakzir. Lho biasa ngaji 4 jam. Nak pasanan kalau ngaji bar isak nganti jam 11. Padahal jam 8 berarti 9 10 11 12. Emang nganti jam 12. Ya sekali-kali ya pasanan ngaji bar isak sampai subuh ora usah sahur. Langsung mlebu swarga. Apa kan? Gak ada sini, Blas. Iya kira kita Quran Arab itu. Ndak kalau terang nama apa nih? Bimusaitirin bisot. Iku maknane kan nguasai. Iku neng kamus, sampean golek ning kamus munjid, cek kamus napa mawon. Madi saitoro ning sot itu gak ono kan. Kabeh ku bisin. Jadi sing maknane nguasai iku sin. Saitoro yusaitiru saitorotan. Wa musaitoron fahuwa musaitir bisin. Iku maknane nguasai. Tapi masalah Quran itu riwayat tuh Hafsin sangka qiraah Asim macane so. Akhirnya kompromi itu ya ditulis. So, tapi dikai. Mestine teorine iku sine iku ning isore so. Mergo gak terbaca. Teorine lho. Kaidahe lho, tapi aku ora roh. Nang penerapan itu karek kemenak. Misale iku kemenak wong kula niku ora kecelok wong alim ora berhak usul. Wong ora pegawai negeri. Ya nyoro kan, tapi wis apa-apa barang ngono ae. Saiki nak innallaha apa fa sing iku mangdal ladzi yukridu qardon. Enggak sing iku. Wa wallahu yaqbidu wa yabsutu. Ayo saiki tulisannya apa? Salat. Sine dhuwur apa misal? Ning dhuwur mergo diwaca apa? Sin. Ya Mas. Lah iya, bocah kandhani wis tuwa aja bocah itu lali-lali Mas syukurane Mas. Ya dadi gunane kira asap iku nak kenek nggo nglacak soro. Saiki kowe golek ning munjid. Kira-kira ketemu gak materi bahasa toyab sutu bisok. Kira-kira ketemu to nganti mati. Kok sing maknane beber rezeki iku sin bahasa to. Lah lucune Imam Asim sing yap sutu ya mok sitok tok, liyane diwaca bisin walau bahasa to wa rizqa. Wa zadahu fil khalqi. Ya saya gitu dari basto aja. Apal ya senam. Nah, tak warai dadi wong alim. Mau nak reso ngalim ya niru gayane wong. Dadi nak reso saleh niru. Malane akeh wong wiridan gedhe-gedhe ku yo niru wong saleh. Jadi ceritane ana wong saleh pe mati. Ini cerita nyata kan. Dikon maca la ilaha illallah gak gelem malah gedhe-gedhe. Ono wah anak putune susah nangis. Piye bapakku wong alim wong saleh kok maca la ilaha illallah. Gedhe-gedhe. Terus ketika Rasido mati, lalu wong alim iki ora sido mati.
cerita, aku mau dong ketemu iblis, nawani aku pas ngelak banget, nawani minum. Jadi aku gedek-gedeki iblis, ora gedek-gedeki la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu menafikan Tuhan selain Allah. Lah menafikannya itu disimbolno gedek-gedek. Itu maknane ora gelem. Menolak Tuhan selain. Terus pas ilawo iku sakjane nak cara sebagian kaifiah iku la ilaha illallah pas tek iku ning kiri, janggute pas kenceng jantung. Tapi nak dike kaifiah ngono dadari. Ulama kaya aku nentang kaifiah, tapi yo ben sing ngono kaifiah. Mulane dunya iku ben macam-macam. Nak mbok gawe aturan mari wong rupek. Tapi nak ora diterangno filosofine gedak-gedek ra ro karepe. Jadi iku resikone dadi ulama, tak warai iki dadi ulama. Tak warai tak baleni. Nak mbok kei aturan, kok wong sawangane kudu sesuai aturan itu. Kalau enggak sesuai koyok gak sah. Kowe wani ra ngesano la ilaha illallah. Kafir. Tapi nak ora mbok terang nang kok wong ora ro filosofine. La ilaha illallah. Lah iku pas gedek iku pas kencenge jantung. Dianggap finale iku ikrar Allah sing. Tapi ojo mbok wajib. Contohnya mana kayak ngene, nak sampean tahiyat itu kan kabeh dibekem, termasuk musabbihah. Napa? Petunjuk, napa penunjuk? Bahasa Arabnya apa musabbihah? Telunjuk. Nah, telunjuk kan ka'akidi khamsina, ka'akidi salah satin wa khamsina. Kaya wong gawe angka pinten? 53. Wah, piye ulama oleh muni wong. Yang ini kan 50, iki dianggap 50. Terus iki telu, berarti 53. Terus pas muni illallah iku yuharriku, anjir hadisnya iku yuharriku, diubahno. Hah, rungokno. Lho niki kitab Syafi'i lho, sing kula waca kitab Syafi'i, ora kitab macam-macam mboten, kitab jek madzhab Syafi'i. Urung intikal madzhab. Lah riwayat yuharriku hae cara Imam Syafi'i yarfa'u sangka tengok-tengok diubahno. Mana diubahno ngatek illallah terus. Ya wis ngono tok dari Imam Syafi'i. Lah ora riwayat sing maknani yuharriku ya diubah-ubah. Lho iku cek Syafi'i lho. Lah saiki wong sing Syafi'i yo dubu-dubu, ana sing ngubah-ngubah diingkari. Woi iku aliran opo aliran? Dianggap aliran. Ana mubalek wong NU iku wedinge mosok kok ditakoki omahe Zadid. Kok iso terus ngono iku kiai rapati iso ngaji. Nanti pidatone enak tapi ra iso ngaji. Nak ning kitab-kitab fikih Syafi'i, pancen ulama Syafi'i dhewe khilaf. Maknane yuhariku iku diangkat illallah. Iki jenenge obah. Apa? Dihubung-hubungno ngene. Lah bareng wis kadung. Lan ulama yo kadang kena kadung. Bareng kadung dihubung-hubungno dicarilah filosofinya. Ya iku setan iku pengen godho tau khitam. Diobah-obahno ben ceblok. Jare sing ora ngobah-ngobahno, dikono tok ora iso ceblok. Jare sing ngobah-ngobah, lha diobah-obahno ora ceblok, meneh tengok-tengok. Ya kan gak ada tapi filosofi wis kadung ngono terus wong berusaha mencari pembenaran. Temane dadi ulama iku ya repot. Nak cerdas iku ora ubudiyah. Ubudiyah iku pokoke nurut pangeran. Nak ubudiyah terus sawangane kok ora iso mikir. Akhirnya ulama itu rata-rata kayak kulo. Jadi cangkemnya wis ora karu-karuan sak muni-munine. Sementing Islam itu terjaga. Sing salah ben aku. Ane agak ulama mbu swarga. Kok dekne ora peduli mek salah dhewe. Ben salah ra lah. Ben. Lha ono ulama ape mati ngene. Jenengan ape mati ben salah ra wis walakin la ilaha illallah. Lucune kalimat terakhir walakin la ilaha illallah. Ben aku salah ra wis. Sementing la ilaha illallah. Maksudnya aku salah lah ndak piye no. Paling sepuro pangeran nak bareng. Nah, mun kula baleni malih tak arene. Saman saiki tak bedheki. Wong nganti disyariatno iddah, wong wedok bar rabi dikeloni bojone diduhul. Gak njen dalam bahasa fikih gak boleh kinayah. Wong wedok rabi diduhul mek sing lanang. Ngono terus dipegat. Iddahnya berapa? Iddahnya kalau dia tidak hamil, maka iddahnya 3 kali masa suci. Logikanya gampang, karena kalau orang itu haid, berarti ada positif tidak hamil. Haid 1 saja memastikan tidak hamil, apalagi haid 2 kali. Bukan 2 kali, karena salah 3 kali masa suci, soalnya mau haid
2 kali. Paham ya? Karena Imam Syafi'i maknani salah satu kuru itu 3 kali masa suci. Nah, saiki misalnya ana wong hubungan intim. Misalnya wong nakal hubungan intim perawan mbek Joko, iku wedi kan nak sing wedok ra khat. Mergo wedi nak apa? Wah kok ra khat kok nang dadi ngene. Berarti khat kan bukti apa? Ndak hamil. Oke, berarti iddah itu disyariatkan untuk memastikan kosongnya rahim dari janin. Sehingga nanti kalau dinikah orang lain, nak dua anak, jelas anak sapa. Mergo bojo pertama megah, terus beberapa kali khaid, berarti ada kepastian ndak ada sisa mani suami pertama yang jadi anak. Dah, jelas ya? Berarti disyariatkan iddah mergo bersihno rahim. Saiki ana cangkem elek takok ngene. Tak warai iki Mustofa. Mungkin ya. Nah Mustofa kan pinter beling ngene. Saiki misale ana wong rabi saiki jam piro iki? 9:30 ya. Ya misalnya nyata 9:30 disukseni wong akeh. Bar 9:30 rabi terus sing lanang wengkek mau teruskan kuliah di Jerman. Wengkek lah gua ya langsung malam ini juga disaksikan berangkat terbang ke Jerman. Setelah 2 bulan 3 bulan cerai. Ini dalam hukum Islam tidak ada iddah bagi perempuan yang saat nikah tidak dikumpuli. Karena gunanya apa iddah? Wong jelas nggak ada mani, wong rum tahu dikumpuli. Oke, masuk akal kan? Saya kira diwalik ini tak warai ya. Ben gue jadi Islam tenanan, pokoknya percaya pengiran rasa mikir. Saiki iku kawin jam 9:30 iki kawin. Ya napa? Kawin. Terus dikumpuli. Engko bengi jam 1 dikumpuli. Hariku terbang ning Jerman ning ndi. Terus dinyatakan oleh medis, cah wedok iki mandul, gak mungkin punya anak. Atau rahimnya dipotong, gak mungkin punya anak. Ketika diceraikan tetap iddah ndak. Loh ngawur, kafir setengah kafir. Ayo. Istijma loh. Istijma tapi oleh medis divonis gak akan punya anak karena rahimnya dipotong atau mandul. Tetap iddah gak? Karena ono jima, pokoknya asal ono jima ya ono iddah. Nah, meskipun medis menyatakan gak ada sperma yang akan jadi. Karena agama ini ubudiyah. Ubudiyah pokoknya pangeran ngedikan ya pokoknya sami'na. Makanya saya berkali-kali di mana-mana saya ngomong. Pangeran itu pikirannya aja koyo kowe aja nebak pikirane pangeran. Pangeran itu butuhe nurut, ora kok bener. Makanya itu masyhur dalam gejolkan Imam Malik sampai Imam Syafi'i itu. Masyhur sekali itu. Imam Malik kan percaya ubudiyah, itu masyhur itu. Di kitab-kitab fikih itu masyhur. Gejolkan tapi ilmiah. Kamu Syafi'i kan Imam Syafi'i itu masih muda, kamu Syafi'i punya pembantu. Terus kamu suruh. Saya masih ingat betul contohnya itu. Iqla hadhihi sokhrota fa inna tahtaha dhahaban. Jeke watu gede ku grokak, ngisore ana emas. Semangat grokak. Terus sing sitok ana budak, mbok omongi pembantu lah cara saiki di sini. Iqla hadhihi sokhra. Jeke watu iku grokak. Sing budak sing loyal mau muni kon grokak digrokak, ora ono papane lah digrokak. Cek ono masih cek ora ini perintah majikan. Sami'na. Kemudian kowe seneng di loyalitas sing ra roh alasane mbek sing roh alasane. Jadi Imam Syafi'i ya seneng sing ra roh alasane. Karena sing ra roh alasane berarti nurut murni karena perintah majikan. Tapi nak sing roh alasane kok nak misale klak hadhi sokhra. Fa inna tahta hadaban. Cung buka yang mergo ngisore ono emas. Dibuka, logis perintah majikan, wong ono emas. Suatu saat dikongkon ra diberi alasan. Memangnya ada apa kok disuruh buka? Kalau enggak urgen jangan dong. Mangkel lo gak kawula sing ngene. Gak jawab. Lah mulane bodho iku ilmu tertinggi. Mulane aku nak ono santri bodho ora ro alasane pangeran iku cah pinter. Iku wis dhuwure fikih, paham. Makome wis kok roh hukume Allah tanpa perlu roh alasan. Sami'na wa ta'na. Mulane kula mau ngilangi bodho karena makommu sak dhuwurku. Dadi kowe wis nglewati aku. Mau
Pokoknya nurut ora perlu roh. Tapi umpama Islam digawa wong bodho yo rusak. Mergo ning dinggon bodho yo ngrusak. Tapi keminter yo ngrusak. Akhirnya ulama itu kadang ketok pinter, kadang ketok bodoh, gak jelas aja. Ya mergo mau. Ya tak contohno meneh. Iki rumono tenan. Ya ono Ki Fuad ono Mas Abu. Saiki kena salat sujud ning pangeran. Tak bedheki. Sujud itu cara madzhab Syafi'i paling resmi, kudu pirang anggota. 7 yaiku al-jabhah wal yaden warubatan wal qadamain. Yamane bathuk, tangan loro, dengkul loro, jamaah loro. Berarti di 7 anggota kan? Ya, sepakat ya. Kemudian ma'atahamulin yasir sedikit ditekan. Jari Imam Syafi'i parilane pengandiane umpama kapuk itu nganti kempes. Orang nganti ngecap mboten pengandiane ndak sampai seperti itu. Pokoknya umpama kapuk kempes. Oke, sepakat ya. Tapi cara madzhab Syafi'i yang lain, kaul yang lain masih Syafi'i. Sementing gerbadu enemplek, senajan to tangane ngrongkong atau apa rubatan mah umpama Jawa malah bingung. Apa dengkule ngongkrong itu sah. Sementing baduke sujud. Mergo sujud yang seperti ini wis ngesahno murtad. Saiki misalnya ngene. Ana Zaid sujud ning berhala. Untuk sah dadi murtad itu syaratnya 7 anggota puasa. Lho, kowe tak warai logika, bocah kok diwarai cerdas kok ora gelem. Apa kowe wani muni ngene? Ora sah iku murtate, mergo sujude iku mau. Wani iki muni ngene. Ayo wani to. Sah gak murtate? Sah. Lah tapi padha ono sing bantange. Lho taat mek maksiat ku beda. Kowe nak sedekah, misalnya aku sedekah ning rugen, syaratnya ditampa pangeran kudu ikhlas. Nah iki aku sedekah ning lonte. Syaratnya ikhlas apa langsung ditampa mbek pangeran, maksudnya dicatet maksiat. Mulane ana ulama itu ngomong ngene, ya rada nakal tapi bener ya Allah jenengan pun sae. Nah apik ku dilipat gandakno 10. Nah elek mek ditulis sitok. Tapi masalahnya sitok tanpa syarat ikhlas ya Allah. Maksudnya maksiat ora ikhlas lah ditulis. Paham tak Mas? Bocah mesti warai kok ora gelem. Paham to ora bocah? Ya taat. Kowe salat sedekah nek ditampa kan tipe 10. Tapi syaratnya kan akeh sing dipustakono halal. Ikhlas. Tidak ada kebutuhan yang mendesak. Misalnya anakku kok neng UGD emergensi, aku sedekah ning rugen kan gak dilem pangeran. Bocah dimicak kriting lali anak. Kan malah aku disangkano pangeran. Akeh syarat. Tapi nak salah ono syaratnya gak. Langsung tompo lah iya mulane salam potensine luwih akeh timbang apikmu. Mergo mesti di ACC salah iku gak. Salah ora ono syarat ikhlas. Aku nyolong gak sah ora ikhlas. Tulis. Wis sedekah ning lonte. Wah aku mau ora ikhlas kok. Wong niatku untuk timbal balik kok. Oh ora iso tetep. Tapi nak sedekah ning ruhin terus memperbudak ruhin gak sah. Berarti kowe niat memperbudak transaksi ona. Lah nak ngono potensi salam ambek apik mah. Ya mulane kon tetep istighfar aja kok pepeh. Wah apik tulis 10 dikelip 700. Wah akeh poin kuwi. Elek mau ditulis. Tapi sitok mantep iki. Sitok dadi, ora boleh iku. Paham to ora? Wah hati-hati mbek. Sitok kasil iki apa? Nek ngambung wong wedok ora bojomu langsung haram, langsung sah mak. Siap. Tidak kami sedekah terus. Tapi dengan harapan cek iku mbok wahyu ora mesti ditampa. Dadi dene kene lho. Ngamal apik bener ganjarane 10, tapi syaratnya iku akeh. Ngamal elek. Kodho pinter. Gak maksudnya aku ngelingno. Padha. Iso wae nak kanggo taat, sujud itu kudu bener 7 anggota, tapi go murtad. Bathuk tok wis sah. Murtad telah sah. Saiki nikah tak contohno ben sampean ngalim fikih, senaga ya bebo alim. Pokoke tak didik bebo alim. Nikah itu kan mengikat. Akdu ini maknane tali, mengikat. Syarat saya iki waline cah wedok, 2 saksi, ijab kok. Mergo
Naleni lu ya angel. Jajal nak megat. Ki megat ning kamar dhewean sah to. Sah gak ono seksine. Artinya ngene lho, ibadah dadekno mek ngudari. Gampang. Wis salat takbir kudu aurate ketutup, sesuci. Nape ngesahno muni? Jancuk rugen batal wis. Mergo ngomong rong huruf iku wis aduh lala apa ngono. Melengak sak dadamu ngalor to ngidul wis batal. Akhir ulama berdebat. Makanya terus ya angel ngaji. Mulane saiki ora usah cerdas-cerdasan. Pokoke enak pangeran dawuh sami'na. Muga pangeran senengane jajal. Sawarai soal usul fikih. Lho niki ilmu tenan. Hal minal mungkin taklifu ma la yutok. Sampeyan delok teng lubul usul teng kitab-kitab usul fikih. Apakah termasuk mungkin Allah mentaklif kita dengan sesuatu yang enggak mungkin kita lakukan? Mukhal kita lakukan. Jawabannya para usuliyun mungkin. Jadi mungkin misalnya Allah ngutus ngene. Bahak, jeke bulan niku ceblokno. Jeke menek langit atau menek srengenge. Aku kudu muni nggih Gusti, siap. Ada muni aku, napa mungkin? Karena kena takok apa mungkin, berarti kayak nganggep pangeran ngongkon ora dipikir. Wong kapan ra iso. Dikokno. Iku ngenyek. Kon ya sok jek munggah srengenge utawa munggah bulan. Siap Gusti. Bareng ra iso buka. Bareng ra iso munggah. Lho ora iso kula mergo jenengan. Entek kula muni siap. Lah iku alasane ulama usul fikih mergo Allah tau ngutus sebutin niku tenggene akhir surat Baqarah niku billahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Gumrenjete atimu kepengin zina, kepengin maling, kepengin nyolong, gumrenjet tok iku wis ana hisab zaman itu. Akhirnya sahabat, ya Rasulullah, kita ini disuruh perang siap, disuruh mati demi jihad siap. Tapi kali ini kita tidak siap menerima ayat itu. Mosok gumrejete ati yang enggak terkendali, yang setiap saat datang, kok ono? Ini tidak mungkin. Kita enggak mungkin jogo gumrejete ati. Misalnya rawang ayu liwat, masya Allah, dan ini orang jadi bujuku. Bos pokoknya terus roh bujumu liwat, masya Allah, amit-amit. Pokoknya kabeh gumrejete ati. Apa kena apa? Bisa. Ibu sahabat kesini kita tidak mungkin mampu ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Qulu sami'na wa ta'na. Wes kowe ora mampu lah, ora masuk akal lah pokoke muni sami'na wa ta'na. Kowe aja koyo Bani Israil ngerti dikongkon pangeran dikritisi. Ini enggak mungkin ya Allah. Perintah yang lain kan bisa, ngapain harus ini? Mau cari yang mudah-mudah malah marahi pangeran. Nah, ternyata apa? Ketika ayat itu belum mapan jadi peradaban, jadi perilaku syariat, itu Allah wis batalno. Pokoknya sementing sami'na wa ata'na ghufrana karobana wa ilaikat masih. Terus langsung dibatalo pangeran la yukallifu wa nafsan. Nak ngono pangeran ngongkon hak kowe saiki munggah langit. Wah, anggere muni siap, berarti bukti aku iman mbek pangeran. Nak pangeran yo mampu tenan ngunggahno aku ning pangeran butuh aku muni siap. Berhubung aku ra nabi, wis ra sida. Penting aku wis muni siap. Tapi nek muni ngene, apa mungkin Gusti pikir yen to ngenyek pangeran. Nah itu pula sing dilakoni malaikat-malaikat awam. Malaikat sing awam, malaikat yo kelas-kelasan ono sing awam, ono sing elit. Pangeran kan ngendikan ngene, kan sampean roh ben usul fikih ben ora bodho teman-teman. Pangeran kan ngendikan ngene ning malaikat. Wa isqala rabbuka lil malaikati napa inni jailun fil ardi khalifah. Malaikat sekseni, malaikat awam lho, saya ulang lagi ini malaikat awam. Malaikat sekseni, aku ning bumi ku gawe khalifah. Gawe penggantiku yaiku manusa. Malaikat langsung menjawab, qalu ataj'alu fiha mayufsidu fiha wasfikut intima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Gusti masak manusa sing duwe reputasi mengalirkan darah dan punya catatan senengane rusak bumi, mosok jenengan dadekno khalifah.
Mbok yo kita yang sering membaca tasbih sama engkau. Logikanya kenapa malaikat ini dinyak pengiran disalah-salahkan? Saya ulang lagi, ini awamul malaikat bukan kayak Jibril dan Mikail. Ini penting saya jelaskan supaya kamu tidak suudzon sama Jibril dan Mikail. Karena aku yakin di sini Jibril, aku sering kampanye itu malaikat awam. Saya niru tafsir Qurtubi, jelas tafsir Qurtubi mengatakan ini awamul malaikat bukan kayak Jibril dan kalau ini terpelajar gak mungkin ngomong seperti itu. Cari Imam Qurtubi. Sama delok tentang tafsir. Kulo setuju, mosok malaikat papan atas kok mensomasi Tuhan. Logikanya malaikat ini salah kan gini, itu kan sama dengan mengatakan gini. Gusti, apa jenengan gak mikir manusa sing kelakuane ngono mbok dadekno khalifah. Meragukan saja itu kan bukti mengevaluasi perintah Tuhan. Kan kacau, jarimu kowe nasbehno aku. Harusnya kalau nasbehkan aku kan mentasbihkan, mensucikan aku dari kemungkinan salah. Malaikat awam ini kan kacau, bilang saya mentasbihkan engkau ya Allah. Makna mentasbihkan adalah saya meyakini engkau nggak pernah salah. Tapi mentasbihkan engkau nggak pernah salah kok meni. Yang benar saja, masa manusia jadi khalifah? Paham ya Mas? Paham ya? Malah Allah tersinggung. Ini alam mahus, kowe ku roh apa? Masyhur ini gue riwayat sampai akhirnya pangeran ngetes sih. Senajan tahu cerita rodo Israiliyat. Ono malaikat dijajah kira Harut Marut wakilah siapa Zahra atau siapa yang sekarang jadi lintang Zahra. Wes bareng malaikat kalah debat, saya ingin ngene wae. Menungso iku salah-salah Gus tak gawe banyak tak gawe duwe nafsu. Lah kowe taat karuan ra duwe nafsu. Nggih Gusti kula tetep taat. Wae singkat cerita, mbek pangeran cara saiki disuntik sahabat didono ning bumi. Rawa ngadus itu langsung zina. Jadi orang SMS-an sih gak ngerayu sih langsung. Jadi pengen ayo kok ngono wae. Pas singkat cerita terus dia terbang Israel iso mergo bar maksiat terus disulap pangeran jadi Zahra. Jadi lintang sebagian lintang. Meskipun cerita itu Israiliyat itu tapi itu pelajaran bagi malaikat. Kamu baik itu karena tak desain baik yaitu tidak ada syahwat. Manusia tak kon apik tak kei syahwat. Jadi manusia itu unik. Figur yang didesain petualangan. Dikon apik tapi dikai sahabat. Dikon korupsi tapi dikai moto ijo nak roh duwe. Piye gitu. Dikon zina tapi nak roh wedok dikai sahabat. Mau seru lah, mau manusa iku seru. Napa? Seru. Nah, tapi apapun itu benar Imam Qurtubi itu awamul malaikat. Jadi cara berpikir awam malaikat itu wong manusa do sering salah kok jenengan angkat dadi khalifah. Malaikat uteke tok ngono tok mikire. Ora kok mikir ngene, wong pangeran iku alam, pangeran iku ahkam. Kok tak kritisi, mestine Allah ngatur ya luweh fir. Mulane akhire kabeh kiai nak ngaji ditutup wallahu alam. Iku wis pinter. Mulane kan amalan kitab gak iso wallahu alam. Wallahu alam. Mergo iku mesti wis bener. Apa sing luweh apa? Makanya saya termasuk orang yang matur nuwun mbek tafsir Qurtubi. Saya baru menemukan tafsir itu karena maksudnya baru menemukan mufassir yang komentar gitu. Umumnya itu tidak komentar. Imam Qurtubi berkomentar malaikat ini bukan malaikat akabirul malaikat, bukan ru'asaul malaikat, tapi awamul malaikat. Dan buktinya karena Allah punya tradisi kalau malaikat papan atas disebut namanya. Tapi kalau awam disebut manusia. Dan itu sah dalam balawah dari Imam Qurtubi. Misalnya ini contoh gampang, rasa tersinggung Gus. Biasa wae. Ono jamaah jalalan itu teko misalnya ning ndi. Kan istilahnya mau jamaah jalalan teko. Tapi nek sing teko aku mosok dibasakno ngono ngenyek. Acara aku Gus Bara mesti beda. Karena orang khusus mesti disebut. Ya iya misalnya kue di acara pernikahan. Tadi masyarakat datang semua. Jokowi, menteri, ulama, gak mungkin tetap disebut. Wah tadi dihadiri orang banyak. Presiden yang datang itu disebut. Nggak misalnya gitu, sing ngaji tafsir Jalalain ini tekon yang acara. Tentunya jorokin mati, jorokin mantul lah misalnya. Istilahnya nak wong biasa kan didatangi semua jamaah tafsir Jalalain. Mungkin nggak saya masuk dalam bahasa itu. Nggak, ini bukan urusan sombong. Nggak mungkin, mesti mereka membahasakan ruhin Gus Ba ya orang. Nah, Allah punya tradisi Jibril disebut Jibril, mangkana aduwal di Jibril. Quran dia nazala bihir ruhul amin disebut. Jadi Jibril gak melebu ning malaikat iki maksudnya apa? Malaikat sing protes mau sing awam mau. Masuk akal gak? Enggak pinter tenan dong dibaca.
Yang jadi ulama ya. Jadi pinter tenan. Jadi dia gampang saja cara berpikir. Nggak mungkin malaikat spesial ini digelom. Maksudnya dadekno sitok apa? Rombongan nggak mungkin. Contoh meneh misalnya ini. Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Manusa nak diuji pangeran ngene-ngene. Mungkin gak ning kono mlebu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar. Mboten. Ndher manusa ya sing awam. Karena Kanjeng Nabi misale wal asr innal insana lafi khusr kowe ngebon. Jadi sakjane Nabi Muhammad Umar ya lafi khusr. Ora mungkin wong khusus itu mesti disebut khusus nama ya atau khusus lah atau gelarnya pokoknya enggak gemblengan. Wong kok pinter ini. Semenjak itu aku terus seneng nang Jibril. Aku dhisik sempat inak nganti Jibril melok protes. Aku gak terima. Mosok malaikat terpelajar kok. Protes. Nah, malaikat ini yang kita harus rodok piye karena mereka gak setuju kita jadi khalifah sing qalu atajalu fiha mayusik. Mengenai ngaji kan, yang pentingnya ngaji tadi. Makanya kita harus membedakan sifat dasar malaikat itu kan tidak pernah protes sama Allah. Tapi tetap saja ada awamul malaikah sing muni atajalu fiha mayusik fiha wasik. Tapi apapun itu, yang penting kula jenengan anut kula nggih. Pokoke nek Allah ngendikan, iku ora usah mbok pikir. Samina wa atona. Kayak tadi, kowe bayangno kowe dadi majikan. Ana majikanem sing sok cerdas. Bareng mbok ngangkat, "Jele lemari ku buka." Memangnya mau ngambil apa majikan? Kalau enggak urgensi, enggak penting, mbok jangan nyuruh. Mangkel gak? Selalu kalau kita ngomong kudu ngene, "Le lemari ini buka, mergo aku penjupo dhuwit." "Le sumure resiki, mergo aku ape adus." Jedinge resiki mergo aku ati gak kene majikan. Dia apa buruh ngono. Mangkal gak? Mulane kecerdasan itu kriminal ning aku. Makanya berbahagialah sing bodho-bodho. Ya mulane Kanjeng Nabi kadang ngendikan aksaru ahlil jannah al-bulhu. Akeh-akeh penduduk swarga iku bodho. Maksudnya ya ngono iku. Paham ra paham disamikna. Alhamdulillah kita rasa kepengin wis bodho. Itu nikmat yang kuat. Jadi gue buat hujan tenan, yakin tenan. Tapi kalau usah nyesal biasa mawon. Artinya ini adalah anak alim, muka-muka ilmu ini barokah. Nak bodoh mergo jenis bodoh sing aksaru ahlil jannah. Jadi pas alim ya bener, pas bodoh. Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, Gus misalnya ada orang nikah dan kemudian suaminya itu di Malaysia atau di mana kan banyak atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil. Nggak mungkin yang menghamili suaminya, karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana? Jawab yang ini. Lah aku kiai, tetap tangkap anak ibu Joni. Tapi ora tahu kumpul, Gus aku ora tahu roh. Lah apa perlu roh? Ora Gus mesti anak wong liya. Gak mungkin anake bojone. Tak takoki iki. Kowe ngajak cerdas-cerdasan, mau ngajak hukum, nang ajak hukum asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama, al-walad lil firas, pokoke anak iku anut bojo resmine. Seliyane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional. Wong bojone ora tau ngumpuli kok. Utawa bojone seloro setruk. Nek omah tapi setruk. Utawa apa sing ra iso hamil? Impoten. Ora impoten. Bisa apa sing ra iso kumpul kaliane setruk sampeyan. Nak gula aja iso. Waduh. Buat ini tetap ngaji loh, ini tak latih ngaji begini. No? Terus bojone hamil. Kowe darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetep nak cara syariat kowe kon darani bojone. Wis gak mungkin lah. Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan gak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi ada ini mendingan, tapi gak mungkin Gus, mesti wong liya. Wis berarti kowe pinter, darane aku bodoh, mergo ora iso mikir. Yo, oke aku sepakat baran bodoh. Tapi kita takoi. Lalu wong liya iku sapa? Yo demenane iku sing biasa goncekno. Nak wong wis kadung nakal ning wong siji mungkin gak nakal mbek wong liya. Ndak jawab ae. Mergo menisan melanggar pangeran kan gak mungkin wis kadung ora rasane lanangan liya nantang pangeran terus kemudian mbek wong liya kan kemutensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. Mau Gus. Lah iya cek sebutno. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa? Ya ora roh. Lah ya padha bodhone akhire padha ora roh.
Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau dua orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan nggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Tidak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa tidak nyebut yang lain? Toh potensinya Raroh Gus Nai. Lah ya podo raro ya ada anut aturannya Allah. Pokoknya anggere anak itu anggap anak ibu jone. Cek mungkin ya mungkin wong iki sing penting. Tugale kaya aku takoki presiden sapa ya sing legal kok. Ya soal ngono agama iku gampang al walad lil firas jare nak dawe Nabi pokoknya anak iku dinisbatno ning wong tuwa utawa bojo sing resmi. Soal kok ora mungkin padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, wah iki cerdas, logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, wis mentale nakal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan. Bisa saja Zaid ini Zaid dengan Zaid dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya Zaid? Raroh Gus. Lah iya berarti kira roh ya bodoh, akhirnya bodoh-bodohne. Daripada bodoh-bodoh, ini anaknya syariat. Pokoknya ihtimali anak nih. Bapak resmi, anak bapak resmi, anak. Lagi buta wong alim, ini nak wong bodoh ra iso bila agama ngene iki ra iso. Mulane aku yo mau ndonga yo bodoh patenku terus kalah akibat. Coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu? Mungkin enggak? Wis mentalnya nakal loh kan? Panjang, podo raroyo. Makanya zaman Nabi ku nek ana gosip zina, Nabi duka, pokoke jong al-walad lil firas. Anak iku nisbatno ning suami resmi. Nak gak mungkin, jare Nabi, ora mungkin mergo raine ra padha, apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuh Nabi. Diundang tenan. Masyhur tak critani ben sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut ya padha awame ya maksudnya. Anut asline ya wis awam. Hilal bin Umayyah. Niku dibojo ayu. Iki lucu ceritane. Ana wong sing dituduh demeni bojone jenenge Sarik bin Sama. Ganteng Sarik. Hilal rapati ganteng ireng. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku wong nabi wan wibawa. Wibawa sekali. Hilal iku ape takok ora wani. Ngongkon wong. Saling ngongkon Mustofa. Tapi Mustofa jeneng pantangan. Sing Mustafa mau nabi kan, nabi itu pilihan. Sopo, Rugen itu gak apa-apa. Mana nih amin, Rugen itu gak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rajulan kula cek apal saking hadis. Lau anna rajulan wajada ma'a imro'ati rajulan madza yaf'al. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulai. Pas mulai teng omah roh bojone dikeloni wong lanang iki. Ning dhuwure. Terus madza yaf'al harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. Al bayyinah wa illa khudda ala dhuhri. Kowe kudu diseksi apa? Nek ora kowe sing tak jilid jare dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Cara saiki pencemaran nama baik. Terus napa Nabi? Kan golek seksi papat. Yo kowe kudu diseksi papat. Nek ora kita tuduhi dhewe. Ya mon per Nabi. Saiki gitu. Kalau golek sisi papat sedeng. Sedeng rapuh. Nabi mau guyu. Wes. Tapi Nabi wong jenenge Nabi. Nabi kan gak tahu suudzon ya ora tahu curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu. Cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, tadi kongkon ora jelas jawab. Nah, tak takok dhewe. Takok dhewe dari Nabi. Cung, muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele iku kula. Sakit cerita. Ndak ben sampean ngerti beragama maksudun be wong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan cah iki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ra tau ngumpuli. Iku omongan suudon. Kowe ora perlu melok suudon. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zinane sama Zaid. Misalnya wong wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang dituduh? Panjang. Akhirnya orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu padha ra roe cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh.
Lan buktekno nak padha-bodhone lho maksudku ben satu-satu. Sementing agama iku ora kalah napa? Ora kalah. Mon ya. Nabi tetap ngendikan seperti itu. Al walad lil firas walil akhir al hajar. Pokoke anak nisbatno ning bapake kok sing zina ya dirajam. Walil akhir al hajar. Singkat cerita tetap tuduhan tapi dari hilang. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dewe. Tapi aku ya ora mungkin nentang aturane Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan gak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu. Tak warai sama dalam hukum Islam. Lau yu'ton nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Andaikan dalam kasus hilal Nabi langsung percaya sama hilal dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali. Bahayanya gini. Aku gedeng bojoku, mantel mbok perkara orang layani kopi borang layani turu, mangkel kondo Nabi, bojoku lo zina Nabi, bojoku dirajam, aku selamat. Bayang nggak kalau semua klaim dipercaya? Nggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andai kan Nabi membenarkan hilal, berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan dan istrinya di kacau nggak tatanan Islam Rasul? Nggak kacau nggak? Kacau sekali. Iya nak tepaan hilal, wongnya bener. Tapi kalau orang-orang lain, gedeng bojone terus modusnya mentersangkakan, terus lagi mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus. Ora pokoknya hukum tetap. Ora iso Kang, mulane wong mikir ben pinter. Tapi memang bodoh penting ya. Pokoknya bodoh pentingnya lah. Pinter bodoh ya penting. Pinter ya penting. Artinya sing kadung bodoh terus wae sing penting niate samikna batona. Sing kadung pinter mikir hujai pangeran. Jadi kok bodoh-bodoh nih swarga. Aku ning jero kene teras pokoknya ketemu. Kok ketemu. Gampang. Bisa diatur. Penting iman be Allah. Nah, saya kira ngono. Singkat cerita terus Nabi disolusi ini. Hilalnya tetap ganjel ya Rasulullah. Aku kok mendustakan mata saya itu piye hilal. Hilal itu ya salah. Salahnya ini kenapa dia memaksa Nabi menghukumi istrinya zina, itu gak fair juga. Nabi gak bisa dong sebagai hakim, harus nunggu saksi 4. Tapi hilal kan sajane dia solusi. Nak dekne roh tenan bojone zina, solusinya akan gampang karek megah. Kalau apa melok-melok Nabi memastikan nak bojone napa? Zina. Artinya hilal kan menarik-narik Nabi. Toh dia punya solusi internal yaitu dengan mencerai. Wes, hilal sadar ketika didhawuhi ngoten sadar. Ya Nabi tentu dawuh ya halus. Iki kan kula nyritakno ben gampang wae. Akhirnya hilal tapi ngeten Nabi. Kula nak megat iku gampang. Masalahe kula niku ora kepengin anak iku diarani anakku wong kula ora rumangsa. Ngeloni bojoku sekian bulan. Jadi Nabi ku ya unik. Nabi ku bar hilal mire ngendikan itu sahabat-sahabat. Nabi ku ya unik. Ya rileks. Cung, jaya delok. Nak bentuk bokong pertama disebut itu bokong. Ingka nawasi al-yaten al-ya bokong. Nak anak iku bokongnya gede. Ahmasa sapan sing wentise ngene. Pokoknya menyebut sekian kriteria, ada 3 kriteria. Berarti ya bener anake sing demeni. Tapi nak anake ngene-ngene berarti anake hilal. Singkat cerita, anake lahir iku persis raine demenane, ora kaya raine. Tapi ukurannya mbok Nabi itu ngukurnya gak rai. Bentuk bokong mbek bentuk sakon yo betul. Wentes yo. Sak ngisore rubah, sak ngisore apa? Rubah dengkul yo betul. Betis. Ya cara Jawa wentes. Ben wal pokoke wasi al-yaten ahmasa sakon adlajal ainen ada 3. Mbek mripat. Mbok ora bisa betul pokoke bokong betis mripat. Singkat cerita anak lahir itu persis koyo demenane ya kok angel teman. Kok enak bahasa awam. Ora nabi wae ora-uran ra apa-apa. Wajib bener kan nabi. Cuma itu ini cerita bil makna. Kesimpulan. Terus nabi dia solusi. Ya ngene ae, Cung. Entah ini keputusannya pangeran ta ini. Dinteni terus turunlah surat An-Nur gitu. Sing wonten ayat lian napa? Surat An-Nur. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa
anfusuhum. Orang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya. Dalam kasus hilal itu yang saksinya kan dia. Jadi walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusum fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin billah innahu laminas shadiqin satus. Akhirnya jawe nabinya yo ngene lal hilal saiki pangeran wis gawe keputusan nak kowe megat yo megat ora iku ora penting saiki ngene ae nak kira setuju anak iku dinisbatno ning kowe bojo celuk ning masjid karena dulu gak ada kantor pengadilan dhisik kabeh ning masjid wong ditakzir yo ning masjid wong dikisos yo ning masjid pengadilan yo ning masjid, kawin yo ning masjid, sahabat nganggur-nganggur nak turu yo ning masjid kaya Abu Hurairah barang ngono. Pokoke masjid itu multi riyen, napa? Mulane darane masjid jamek, multifungsi di sik mana ada jamek iku nggo ngumpul. Dadi nggo apa ae yo ning masjid. Nabi rembukan parang yo ning masjid, istirahat di masjid. Nak modhoki tamu yo ning masjid, karena tamu enggak boleh rawone daleme Nabi kecuali ditimbali. Kalau nukuke yo ning masjid. Akhirnya ayat itu turun. Cawe doi tadi itu sebetulnya insaf kan sing lanang terus disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima cara saiki siap tabrak truk. Kan sumpah ping 5, papat bersaksi nek ini benar. Yang saksi kelima, kesaksian kelima annala anatawahi alaihi in kana minal kadhibin. Pokoke si cara saiki siap sabar berdak atau siap di tabrak truk, gue ora disabrak sedan, ngomong istilahnya tabrak truk, dulu le loro jarene. Nah, rungokno ya, bon, lah sing wedok ajane mek insaf. Bareng ngerti hilal PD begitu, sing wedok mek insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya si wedok ngomong ini, kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina, maka mempermalukan kaum kamu. Terus Allah ngendikan, wa yadra'u anhal azaba antasyada arba'a syahadatin billah innahu laminal kadhibin wal khamisata ana ghadabu alaihi kan saterusé. Nah terus wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi lewat yang dibenarkan Quran atau Quran yang dipraktekkan Nabi sing wedok yang ngadeg wawahi sampai 4 kali ya wawahi apa yang dikatakan suami saya itu bohong dan saya siap mendapat murka Allah atau adabnya Allah ingkana minas shadiqin jika dia benar. Ini kan babak podo-podo wani nantang adab. Dua orang ini sama-sama berani nantang. Ya sudah lalu sudah gitu hakim menyerahkan kepada hukumnya Allah. Ya wes furriqa bainahuma kemudian orang ini dipisahkan secara selama-lamanya enggak boleh kawin lagi. Dan anak ini resmi tidak bisa dinisbatkan ke suaminya. Jadi untuk tidak menisbatkan anak ke suaminya itu nunggu suami istri berani sumpah li'an. Paham ya? Selama itu sama-sama gak berani kita nganggo hukum sing aman inda wa ra usah sultan al walad lil firas pokoke anggere anak anggap ae anake bapake. Iku wis aman. Lah lha opo to neliti wong? Kok nganggur temen? Oh, secara medis gak mungkin selama wis setruk sekian tahun macam-macam gak mungkin iso munggah kok ngono parang opo opo mikir ngono barang suudon kok hobi wis muni ra roh ya aman kowe sampean ketemu pengiran mosok ditakoki cek kasus investigasi wingi kowe roh detail ta ora ya ora ngono takokan ngono ora dadi takokane pengiran opo pikir mane kula suwun nggih syariat itu kita tegakkan termasuk gak usah monis-monis sesuatu sing kowe ra dikeki otoritas Allah. Lha iku disebut lasta alaihim bimusaidir. Banyak sesuatu yang bahkan Nabi pun enggak diberi otoritas. Emang balik wow. Jadi dalam banyak hal Nabi sekalipun kekasih Allah itu banyak hal enggak dikasih otoritas. Yo mau dikeki hukum pokok sing dadekno tatanan umat ini baik. Ya aku mau misalnya dalam kasus Hilal bin Umayyah, dia nuduh istrinya zina. Andai kan dibenarkan Nabi, maka semua suami yang kecewa dengan istrinya, padahal istrinya tidak zina, tinggal ngomong ke istrinya, betapa rusaknya tatanan hukum. Karena nanti efek dituduh zina, suami istrinya dirajam, suaminya dibenarkan, kuaco enggak? Nah, makanya pentingnya ada saksi 4. Atau cukup malah mikir, tapi nak boleh saksi 4 sedang barbar lah, yang penting. Itu yang penting apa?
Ya ono sing cangkem elek takon niku lho nate pas selesai. Nak di video Gus ono saksi rekaman. Cek seneng ya kowe roh gambar ngono aku gak ngono kurang ajar. Cek seneng ya kowe roh gambar ngono. Wong delok gambar wis dosa. Lah nek kowe nyekseni liwat gambar kowe wong fasik. Wong fasik ku seksine ora ditom. Wis paham. Lah iya ana wong nyuting ngono sitok. Terus diedaro. Sing nyuting yo fasik, peng apa sing meretas yo sing ngekekno. Sing nge-share yo fasik. Sing nopo? Pamen didelok wae. Terus wong iki lapor ning hakim. Cara aku dadi hakim. Kowe delok ping pira? Pisan, Gus. Ayo. Pupune putih ta ora putih? Fasik kowe. Delok ngono kok nganti jelimet. Lereni masjid kandhane oleh khutbah wis delok. Jadi misalnya teknologi lah itu ada masalah. Wong sering ndelok gambar ngono iku fasik to. Wong fasik ditampa gak kesaksian. Mulane ra usah ana pertanyaan, bagaimana kalau saksinya itu foto? Selain iso direkayasa secara ilmu napa? Ya ilmu perfotoan niku juga fasik. Ya wong kok pegane nginceng wong ngono iku fasik to. Selain nganggur. Statusnya loro nganggur, mesti bojone ayu sibuk kelon dhewe lah apa ngiceng wong. Dadi kemungkinane iku. Mak yo mantel hukum sing ra jelas gak dilawan wis. Paham ya terus. Ben sampean tau ngaji fikih ya, dadi ben tau ngaji fikih. Dadi fikih itu babu al-walad lil firas walil akhir al-hajar. Untuk menafikan anak dari bapaknya itu nunggu sama-sama berani sumpah nopo lihat. Itu surat anu yang disebut surat An-Nur, surat nopo